atas Allah dan sifatnya. Jadi yo niate yo takzim ning Allah Subhanahu wa taala zaman mutazilahin. Makanya ahli sunnah dalam hal ini rondo respect napa? Respect. Ahli sunnah piyambak itu kebingungan, bingunge mau. Mosok Qadir kok ora iso diarani lahu kudro iku kan yo aneh. Tapi nek diarani lahu kudro tetep kesane ngono barang loro. Dong nggih. Nah loro masalah kan disinti kan. Tak adudil kudama, engko kufrun. Daripada kufrun ya tok ora paham mau. Milanti. Mulane kabeh takoki mungkar nakir, merbuka. Ya apa? Ayo terus no, iki madzhab Asy'ari wa Maturidi. Wah, mikir mungkar nakir ribet iki malah takoki. Lan hubungan kula mbek apa nu yakin atok bodho. Kula nu wis kecelok wong alim, nu anggere wiridan mbek pangeran nu atok wiridane wong bodho. Iku wis Islam. Mergo aktsaru ahli jannah wa al-bulhu. Aki-aki penduduk swarga al-bulhu wong goblok. Lan kula dadi wong alim ngeluh kadang. Gak ono. Mulai punya kali hadis aksaru ahli jannah al-bulhu wa apa lo tulis ning kotak sing. Ya, dadi kowe nek sekolah tes ra iso jawab tulis aksaru ahli jannah. Aki-aki penduduk swarga al-bulhu wong goblok. Paham? Tapi jari saya Zabidi, aku maksudnya goblok urusan dunia, dul-dul. Berarti duit raro, manajemen, kan. Orang apa enggak, ngaji goblok. Barang duit pinter enggak, karuan. Orang itu maksudnya ada sih orang itu. Tapi kan walian, ngaji goblok. Barang urusan dunia, pinter. Ngaji ra paham-paham kok jumlah warung sing murah ro. Sing mulai warak ro. Ribet-ribet. Kamu kok disuruh pengiran ya sebenernya. Tapi hadis itu rasa sarai kan. Kau nak gue sekali mojo sarai kan. Terus dengan Sayyid Iftaf Az-Zabidi. Aksaru al-jan al-bulhu bi umuri dunia. Ribet malah nais rasa sarai. Ada rasa disarai. Pokoknya agi-agi penduduk suarga al-bulhu wong goblok. Tapi tak sarang ini orang sarang-sarang. Harga sekali disarai, aku kira lebih yakin ramadhan. Ya pokok, oh, gak usah sarang-sarang. Ben original, aku dawe nabi pokoknya aki-aki penduduk swarga, aku al-bulhu wong goblok. Titik. Ya kau sama tu sarang. Wam anal bulihuna al-jahlu bi umurid dunya ribet rasa. Ya rasa sarang, ya apa? Wa hadzal kalam la yahtaj ila syarhin wala ila tafsirin wala ila kata-kata. Oke, maknane wa aksaru ahli jannah al-bulhu. Aki-aki penduduk swarga wong sing goblok. Ma makna jahluna? La makna makna jahil. Wa makna jahil yo jahil. Nek kula ngrasakno ya mbak yakin. Kula ngerdalu hubungan mbek pangeran wis. Ya Allah, kula muamal ambek jenengan muamali wong goblok. Ora roh napa-napa Gusti, cuma kula roh jenengan Qadir, jenengan Alim, jenengan pirsa hajat kula. Ampun Gusti. Kula ngabdi donga iku mesti rais. Mergo iso ngrepe donga pangeran sami basir sifat ma'ani apa maknawi. Terus aku melok Maturidi apa Asy'ari. Apa rodok setengah Mu'tazilah setengah ahli sunnah. Ke Mu'tazilah ning bab iki ku ahli sunnah rodok respect. Dalam bab ini loh, karena tadi mereka berpendapat orang nolak kudroh takut tak adudil kudroh. Di bab ini saja loh, yang Mu'tazilah itu banyak ahli sunnah sing respek. Ahli sunnah piyambak ketika mengatakan lagu kudroh, iku apa? Halatun sing benal mawujud wal makdum. Maka ya ribet, hubungannya itu ribet. Saya kisah rosa ngunus, pokoknya ini tulis kenangan boyang tau ngaji, tanggal telu poso, bingung, terus disah nogok. Nah, sebab ini terakhir. Oh, pokoknya ngiling-ngiling. Wasrafam fu al-Fatihah anu terus. Sari. Fatihah pelarian, Fatihah ono loro. Hormat sing aran kitab ku ape. Nomor loro pelari. Sebutan paham lah Kang, sepunti mukum-mukum untuk barokah al-Fatihah. Wah, pelarian ana. Wa kullu mawjudin lan ing saben-saben barang mawjud anit gawe hubungan sira lisam'i maring sifat sama biklan mawjud. Anggerono barang wujud berarti dadi ta'aluke sifat sama. Berarti Allah selalu mendengar barang-barang sing mawujud. Lah kalau barang itu enggak ada, ya Allah enggak mendengar malah lucu. Barang ora ono kok dirungokno berarti salah dengar.
misalnya saiki ora ono gaduh, terus kowe muni ngene, saya dengar gaduh, ternyata gaduh ndak ada. Berarti salah. Apa enggak perlu mendengar barang yang enggak ada, ndak ada kok didengar, malah jenenge salah. Salah dengar, bocah kok iso mikir, ngono ke protes. Masa Allah hanya mendengar yang wujud. Dia mendengar madhum yang malah lucu lah, dul-dul barang ra ono kok didengar. Berarti malah salah. Dengar wala ni wa kula maujudin anit lisan ibi ta'aluki sifat sama ya barang sing maujud. Paham ya? Pucok orang paham-paham. Ya udah. Kada al-basor begitu juga kok emang gini al-basor atau sifat basor idrokuhu lan sifat idroki Allah ingki lalamun kita ngikuti pendapat bihi kelawan wujudnya sifat idrok. Jadi maksudnya gini idroki Allah ibe barang wujud basore Allah ibe barang maujud. Mereka nak barang makdum tentu enggak perlu didengar, wong ada saja tidak, eksistensinya saja tidak menjadi masmu, tidak menjadi mubasor karena barangnya enggak ada, makanya enggak perlu ada ta'aluk ke sana dong ya. Wa ghairu ilmin liyane lan iku liyane ilmu hadi utawi iki kama sabat sumal hayatu mongko nuli te sifat sugeng iku mata Allah kok bisaen ora ta'aluk apa hayat bisaen lan apa ya tentu sifat sugeng yo gak ta'aluk apa-apa sugeng ya sugeng ae hidup ya hidup saja ndak ada hubungannya dengan hal lain. Amuk tenrang nomo yo so jeling-eling dah yo so jeling-eling wae kok mulai kitab tak kok kotak wis tulis aksaru ahlil jannah koyo sapa lo ayo apa lo aksaru ahlil jannah juga ada apa lo aksaru ahlil jannah wa hadzal hadis la yahtaju ila syarhin wa la ila tafsirin wa la ila ta'liqin hadzal hadis apa koma bilafti pokoknya terus berdiri dengan lafadznya itu sendiri sekali kayak mau sarai gue mesti ram lebunnya kalau nang kitab-kitab nak cari al-buluhuna al-buluh bi umurid dunya final buluh bi umuril akhirah iku mamkut mabukut bar rasidu rasidu mabukut gue wadal hadis layah tajum ila tafsirin wala ila syarhin aman apa mulanya kejogeman wani wong alim, wong alim wong paling tersiksa. Eh bener Said Zabidi kena apa wong alim tenan iki dicukupi uripe pe pengiran. Kulo mboten nate donga njuk haji. Tapi kulo sore sing sinau bab haji ora paham yo nangis tenan. Yo munyasar kulo haji. Mergo sakake kira-kira ngene pengiran, sakake bak sinau haji nganti nangis ben haji ben roh langsung. Kulo sinau Mina, sejarah Mina yo nganti nangis. Kulo teng Mina yo cek sinau kitab tentang Mina. Yo nganti ngalami masyaallah serak nek diceritakno kulo ngalami. Wong sing tukun nangis-nangis ora mustajab mergo mau yo piye yo. Beda hubungane wong kan. Kulo yo kepengin donga koyo kowe yo kepengin kulo. Ora kok yo kepengin kulo donga. Tapi gur muni ya Allah. Allah iku apa lafat sing jamek. Sekali disebut Allah iku adalu ala jami'il kamalat. Sing mustahil terjadi ana nuksan. Allah ya qadir qadir sifat qoma. Aku kan ya Allah jika engkau zat yang kuasa maka saya yang orang biasa pun bisa dapat begini-begini terus penak lu lancar lu aduh penak itu bodoh gak dengir ya Allah cek penak ya Allah kalau itu waktu gak bayar mikir sing sadar wan kudi terus kabah sing diingkertu ngerti sing bangunannya Abdul Zubair gue ngerti terus aku nak tuah mepet rini gue sah tau nyekel kiswa Ka'bah sing diminyai wajib bayar dam to ora diarani wajib bayar yo nyatane diminyai diarani wajib bayar wong ora roh mikir akhire gak kok gak berdoa mikir terus sampai tuwa bar itu wis melok bar. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Semoga bermanfaat dan berkah. Selamat melanjutkan pengajian. Semoga mendapat ilmu yang bermanfaat. Amin ya Rabbal Alamin. Akhirnya saya ngono. Kalau kalian ketemu bangun bersaya, ha, gue mau saimu neng mas asing muasa atas sing ora. Dia melok wong. Wah, kalau sing mepet iya. Ya tak terang no ya. Iki kan sofa, iki marwah. Rumah no ya. Iki sofa. Iki bayang no kitabku itu. Iki sofa, iki marwah. Iku disek kan gunung, iki gunung sofa, gunung marwah. Nah, nak naik atas bawah iku mujma alaih. Mergo Nabi nanti ngendikan zaman sugeng al-Ka'bah ila sama ya Ka'bah wa ila tuhumil ardi Ka'bah.
sehingga masalah ningkat Masjid Haram iku wong ijma. Kenapa kok ijma? Misalnya Ka'bah ditingkat, Masjid Haram ditingkat, tawaf ning lantai 1 ya sah, lantai 2 sah, lantai 3 sah. Iku ora butuh persetujuan ulama internasional. Mergo mansus. Apa? Mansus. Nah, Ka'bah ila sama ya Ka'bah wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Mas'ah juga sah. Perdebatannya itu di muwassa, napa? Mulane Ka'bah ditingkat apa Masjid Haram ditingkat ana sing tawaf ning lantai 1, lantai 2, lantai 3. Kabeh Ka'bah, mergo Ka'bah sing ning tengah iki ila sama Ka'bah. Berarti otomatis sing tawaf ning lantai 2 sah. Meskipun nawafi Ka'bah sing ya tadi Ka'bah sing ngisor iku status Ka'bah nganti aras. Berarti sing tawaf ning lantai 2, 3, 4 sah. Umpama kok dijebol ning ana basement ya sah. Tapi nak muasa iku beda, ora ana hadis. Muasa ngene. Iki kan sofa iki marwah. Lah zaman Nabi Sugeng misale batas perluasan sini sampai sini. Ini nak ditingkat sah. 3, 4 sah, 5 sah. Problemnya kalau muasa. Nah, terus ning kene iku kredit, Bro. Lah kredit terus dimuasa sampai sini. Nah, terus di sini juga mas'ah. Berarti kan muasa. Mboten ditingkat tapi diperluas. Mulane kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi bangun bar saiki takokane. Hah. Wahabi kok ora kualat-kualat. Wong mas'ah diperluas. Iku piye hukume? Menenge baru iki bangun meneng 5 menit. Aku cek ning. Apa pancen rapopo ayo. Nah, gak ngono yo ribet. Kan jadi serasa. Dadi maksudnya ya iku mikir apa muasa iku kualat. Maksudnya salah. Apa ya pancen rapopo ya pancen butuh diperluas. Ora tak kok. Lah jarene kan sepundi wong tak kok malah tak kok. Akhire debat ngono. Nak ketemu wong bodoh enak. Kowe mau ndonga apa Gus Bar ta iki. Enak kan luwe gampang kan. Mau ndonga apa Gus kepas. Sing wong alim-alim terus. Bangun ketemu Habib Zain, ketemu ulama-ulama, ya mana diskusi. Kaifa taqulu fil mina al-muwassa? Kaifa taqulu fil masa al-muwassa? Famin qailin yaqulu kadza, famin qailin yaqulu kadza. Ini ngantikane ilmu. Ribet kan dadi wong alim? Ribet kan? Apa? Mendingan cerita wong bodoh, ini ceritanya Pak Mu'ad Kajir, kisah nyata. Orang bodoh, sa'i. Apa? Tawaf. Tawaf atau sa'i lah. Cara bahasa Quran kan tawaf, sa'i itu tawaf. Inna sufal marwata min sya'irillah faman hajjal baita wa tamara fala junaha la yatawaf. Ya mulane nek iso tawaf iku anut Quran iku sa'i iku kudu ana muter. Ya biasane kan ngene ya. Sing terjadi kan iki sofa ke mlayu rene tok marwa. Terus ana rene ne. Rene terus dari marwa ke sofa. Berarti kan membentuk lingkaran. Nah, lingkaran bahasa Arab tawaf. Mulane cara Quran adarani sa'i iku apa? Tawaf. Mereka nak muter ya, tak balik ini kok kita pilih sofa, marwah, kan terus kayak muter ini terus marwah, sofa, terus balik ini. Jadi ada unsur lingkaran apa? Lainnya disebut toa. Maka pertanyaannya, jika kamu dari sofa ke marwah ini, terus sini balik sini, itu boleh enggak? Karena ini enggak membentuk lingkaran. Pikirannya kan wong alim, aduk radeti wong alim. Mereka kita tahu mikir ngono, gak tahu kan? Mulane aku iri, wong bodho iri. Suas. Iku nak critane Pak Mu'ad lucu. Kan sofa ila marwah marrah. Marwah ke sofa marrotan saniyah. Pokoke hakikate kan papat sampai telu, kan? Nah, pikirane wong sing melok kabeh iki beliau iku sofa marwah sofa sak tangkep sitok. Sofa marwah sofa ndak sak tangkep sitok. Walhasil iku wong wis ngenteni kabeh ning marwah tahallul wong iku rong bar. Bareng bar sakmonaki sing kuat aku tok. Mergo sak tangkep-tangkep wae. Piye ge jajal. Cerita-cerita KPIH malah lucu-lucu. Tahu ini Habib Soleh cerita malah parah meneh. Ono jamaah iku pakaian ihram. Oh. Iku bareng ning hotel, ya, Bro, ning hotel nganggo pakaian ihram. Apa ini sedek diloroi. Apa ganti sarung. Dadi kan ning jero hotel kan ono jeding. Apa ini sedek njupuk sarung.
Maksudnya sate itu saya sarungan sih terus mau di loro. Papa jangan pakai sarung. Mereka sarung itu berjahit dengan santai pakai lima menit di coplos terus mau cedek. Yo sabutan merem kan. Bareng di loroi, katanya gak boleh pakai sarung. Ribet. Kue aduk bodoh ngono, wes saya sekolah ngono. Jadi orang kok terus dia moro jeding pakai anak ikhram digawa nyenjiru jeding orang. Coba. Ya Allah. Rosin dia cerita ini, jadi bertahalul kan wong kudu nganggo pakaian ikhram. Pikirane wong awam tetep nganggo celana dalaman apa? Utawa nganggo katok seprapat, apa katok apa seprapat. Mergo misale ngene, cung kowe nek ning Jakarta celananan, iku sing pakem mbok coplok to, gak kan? Kowe nek ning kabupaten celananan, maksudnya piye? Sarungem dicoplok tetep simpakan ganti celana. Jadi nah pikiran yang bisa ya itu wajib aku pakaian ikhram tetap nganggo apa? Celana dalam atau nganggo katok seprapat tenan bareng wis dok marwah stahalul kabeh sinten nggih sing beto jadi gunting siapa yang bawa gunting semua tereng saya gunting kula Gus terus jupuk gunting nganggo celana seprapat ya lu kan mulai mau celananan lha nggih masalahe nopo. Jadi dari sekian cerita itu, saya ini pengagum wong bodho, udah kok enak yang ngono. Lu ngono iku iso mlebu swarga. Lah lha apa angel-angel dadi wong alim nek ngono iku iso mlebu swarga. Lu niku iso mlebu swarga. Mulane kula niku seneng dadi wong alim nek muji Allah iku keren. Mulane kula nak matur apa ya Allah kula seneng dadi wong alim ora kok perkara swarga syarat wong alim mboten Gusti. Ben nak muji jenengan luwih top. Wong bodho senajan tembu swarga Gusti kok ora kepengin. Ora muji jenengan sembrono. Bakal dadi wong alim mergo iso muji Allah Subhanahu wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa sirata arsy mutada kalimat. Wong bodho jelas gak iso. Apa kok jaluk-jalukan tok. Kula mboten kepengin Gusti muamalah mek jenengan mung jaluk tok mboten kepengin. Kula kepengin maca tasbih maca tahmid. Ngene ku mawon kula dadi wong alim seneng. Soal swarga wis kula mboten ngiri wong bodho zaman lebokno mawon Gusti. Tapi tetep kersane teng tiras putih kula mboten. Pojok-pojok no nek pokoke nek mangkelno wong jare ora oleh sawu sinten guys sing butuh gunting terus pakaiane krom disipak isih celanane seprapat sing sae wakeh yo niki kusen. Wah cerita ketua-ketua KBH itu lucu. Kau kan sering jagungan Gus Saufal, Gus Rozin, Gus Pak Muat. Wah mutawe, wah ketua-ketua KBH itu lucu. Ceritanya mesti lucu lucu. Kau berkali-kali tawani kemenang. Aku gaji gratis. Wah udah gaji bayar. Khawatir kau nggak ngadepi orang orang itu. Wah mesti ketemu orang mungkin orang. Wis mesti ketemu. Udah kok penak yang ngono. Ya mengenai kesibukan ada di kiai, kok ada di mutawwe, mesti selakon ni wah, semergawe kaji siapa. Mengenai benda pengalaman, macam-macam. Semua anda ini full, oh. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Selamat melanjutkan pengajian. Aku lah tahu ngalami gini, gue sih saya nyata. 2009 gue umroh ketemu wong Gunung Kidul tu di wong Yogyo. Kan ketemu Ka'bah di gua belum bah Ka'bah mulai cilik aku sholat padep kayak lagi ketemu saya. Ya iki donga opo kula niku pertama iku jek pikiran iki sempat kusudon menonton ijazah khusus kok kiai ini ya boleh waktu tebak ya bah Ka'bah mulai cilik aku sholat padep kayak lagi ketemu iki. Mula kabeh yo bingung itu kopo. Aduh, akhirnya aku tertarik ya, wo, ya.
aku berdoa mergo lucune. Nak delok ngono iku mlebu neraka ora pantes. Wangen kak banget iku. Dadi koyo kangen dulure anake di gua piwi. Bah, Ka'bah. Mulai cilik aku sholat madhep koyo lagi ketemu saiki le Bah, Ka'bah. Dadi semata rungokno tak pikirkan untuk donga khusus apa? Nah misalnya wong wong ngono terus wong hamba niku sampean wajib bayar dam mergi kiswah niku dimenyai ribet kan mesti dekne takok wong kangen nyekel kok gak oleh malah ribet ya aku mau tau sih kadang takok Gus ini bayar dam ndak gak aku tak sing matur pangeran no. Ngadepi ahli fikih ribet atau matur pangeran ben dimaklumi ya tapi ya wong sing ngene-ngene iki bener ya Allah misalnya hukum-hukum sing ketat kersane sing nate ngaji Gusti niki khusus kok jenengan maklumi. Piye, Mas? Ribet. Enak gak dadi bodho? Enak kan? Tetep iso mlebu. Tapi kula sing gak rido mok sitok. Wong bodho ku ora tau nyifati Allah sing tenanan. Wa ma qadaru hakka napa. Mergo anggere eling Allah eling jalukane. Lha iku aku ora seneng. Kula pribadi, Mas. Kula kepengin ning donya iku maca tasbih sing tenang. Misale Allahumma rabbana lakal hamdu mil samawati wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'. Menjen takne mati tenang. Ya Allah engkau zat yang memang penuh pujian dan perlu dipuji. Yang pujian itu memenuhi langit dan bumi. Nah tentu kowe muni memenuhi langit dan bumi kuwi nek kowe wong alim tenan tersiksa. Bagaimana Allah zat yang tidak terbatas kemudian kamu memuji hanya sepenuh langit dan bumi ini tidak mewakili keharusan Allah di bumi. Mulane ditambahi wamil umasi tamin sayyim. Kalau pujian setinggi langit dan bumi itu tidak cukup Gusti dan pujian yang memenuhi apa saja selain langit dan bumi. Jadi yang memenuhi Mars, semua galaksi, semua ruangan. Kayak apa Rasulullah oleh takzim yang pangeran. Muni mil usamawati wal ardi istantian. Pujian yang memenuhi langit dan bumi. Tapi Rasulullah itu orang yang sangat kasar, orang yang saya tahu bahwa itu tidak cukup. Mulai tambahi wamil umma sitamin sayyim ba'du. Dan yang memenuhi sesuatu selain langit dan bumi. Mereka nak sepenuh langit dan bumi itu masih tidak cukup. Kita tahu kudratuhu ghairu mutanahiyah. Paham ya? Anak kalau dia anak sebagai tak jenak nomil A, mereka wiling-wilingan. Jadi wong alim tak senengi sitok. Kula saged orang sing kepengin ketika maca tasbih. Tasbih sing apik. Kok ndak semua tasbih iku ikhlas kadang wong khatun nafsi. Ana anak-anak kula tak ngiling-ilingan yo. Falaula annahu kana minal musabbihin dalam fi tafibatihi ila yaumil fat. Nabi Yunus sing disalahno pangeran wae dipertimbangkan ulang mergo maca napa dalile ane anak-anak kula niku ben wiling-wilingan terus paham gitu kula bangga dadi wong alim mok sitok koyo mau nak muji pangeran utawa nyifati kanjeng Nabi nganggo sifat sing sesuai yo mau rabbana lakal hamdu mil us samawati wa mil ul ardi ana sing maca mil as samawati wa mil al ardi. Ya itu mesti nak wong alim tersiksa. Bagaimana Allah yang bikin Mars, bikin galaksi, bikin macam-macam. Kemudian kamu muji hanya seluas langit dan bumi. Nanti tambahi wamil umma sitamin sayyim ba'd. Iku tuh kali kok kanjeng Nabi yang bermuji pangeran itu bulan kali ini. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jala di wajika wa adimi sultanik la nuksi sanaan alika anta kama asni ta'ala nafsi. Malane nah Sayyid Ali Zainal Abidin maksud nahmaduka ya Allah fauqa hamdil hamidin wa nasyukuruka fauqa syukril munamin. Jadi karena enggak terkirakan muji Allah itu enggak karena enggak terkirakan pokoknya saya muji engkau ya Allah kama yang bakhili jala di wajika azimu sultanik dengan pujian yang layak untuk kehormatanmu ya Allah. Karena kita sudah enggak berkutik lagi di depan kekuasaannya Allah sing dahsyat. Malane mau lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajika wa adhimi sultan. Masih tambah la nuhsi sanaan alika. Enggak bisa dihitung pujian saya kepada engkau ya Allah. Anta kama asneta ala nafsi. Wah itu sudah ini. Karena orang bodoh kan enggak. Tak mengkeli orang bodoh itu ya mau. Nyebut Allah sitok terus nyebut hajati gak berber. Itu yang saya enggak kepingin jadi bodoh. Cara kula izin ya pangeran. Wong nyifati Allah mau sitok jaluan ya.
Nek wong ya kula wis gak gelem dadi wong bodho perkarane tak anggap muamalah wek pangeran iku gak keren. Tapi aku ya yakin wong bodho ngene-ngene iki mlebu swarga. Mergo swarga iku ora ono syarat alim alamah, napa? Tulis iki pokoke ngaji iki semulane swarga iku ora ono syarat alim alamah. Hadis aksaru ahli jannah alim. So iku wae apa lho, ora penting apa lho ngono sing ngrumet-rumet. Ya dadi wong nak ngalim ketara banget. Ya ketara aku kaya Imam Ghazali nek sekarang kitab kowe muko dimah kula ali. Kok asik muji. Pengiran iki suka wong alim-alim dise mau. Tak alhamdulillah kama yang bagi jalal wajhika azimi sultan. La nufsi sana'an alika anta kama asnaita ala nafsi. Lak alhamdulillah radita wa lak alhamdulillah badar ridha wa lak alhamdulillah hasanah. Lak alhamdulillah radita sepulan bali. Apa? Di bulan bali. Allahumma illa makun ahlan anablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun anzablun. Jadi akhirnya gak jaluk pengeran, mau nyifati pengeran. Ya Allah, jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka keluasan rahmatmu yang akan mendapatkan saya. Jadi kalau gue ini jaluk suargo kan rapantus. Mondok ratenanannya kok jaluk suargo. Ngaji rafahamnya kok jaluk, kan gak pantas. Tapi jaluknya diwali. Senajan to kula goblok Gusti, tapi rahmate jenengan ora ana catatan. Rahmatnya jenengan khusus kanggo wong pinter. Ora iso rahmate jenengan ora terbatas. Akhire yo kena wong pinter, yo kena wong bodho. Niku mawon pegangan kula Gusti, yo tak warai donga itu saja pegangan saya. Wah. Wa dengan ini Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka rahmatmu menjadi cukup. Wis ngono. Nek wong alim ngono kabeh sak donya. Kuwi gak ada kitab kuat aku. Jiane Said Ali Zainal Abidin, Said Jafar Sadiq nek hubungan ambek pangeran. Mulai karangane kuat aku. Iku rata-rata ya akhire ra donga. Wanti sekian kuras muji pangeran. Akhire ra sida donga. Aku kan walian. Ya Allah ya pisan. Wari kudu ngikti hajatina ya mulai muni ra terima hajat mufrad hajatina waktu duyunana utang ya dibagas waktu duyunana ya Allah berarti sahur utang meneh tak jadi sering mandi nyatanya sering kelar nyaur bariku kemenang lalu cune dinaik no jumlahi utang yuk kok itu meneh waktu hajatina waktu duyunana kalau nganti bosan jadi kiai Wangrong sowan kok ketok wis raine kumu-kumu dituk donga supaya nyaur. Ono utangi ra sithik kadang kula utangi iku 3 miliar. Lah omah kula nilaine namung 1 miliar. Wong kene dhewe rata dhewe 1 miliar dhewe geger cinta miliar-miliar. Dhewe sembrono tenan wong ibet. Wis ora usah mikir ya ngono ae. Wa in dana lan iku menurut kita asma uhuta ibro-ibro asmane wa ta'ala lazimah. Kata sifat dzati kabeh qodimah. Dadi kabeh sifate Allah asmane Allah iku qodimah. Tapi kira usah mikir ana taat dudul kuda mak pokoke ngono apa pokoke ngono waqti rolan den pilih apa anna asmahu andikan tidak nadzuman macane apa anna asma